Nerabas kene wae lah. Mampir ngene gomblo. Golek solusi. Bocahe pas neng kandang kayane kae. Pas. Delokne wis lebaran kaji, ngelong lore pura cukup to. Nek 2000 nyetengan kan wis 5000. Wis kena nggo jalan-jalan lah kayane. Tak belekane ramban ben kok apok. Weh, diangkrek. Kowe tak wantem polomu moncrot lho kowe engko, Lot. Lek wong gur ngono rumah saku ribut. Lha iki mau nek gegerku cepling. Ora nambakne kowe duwe duit ora. Tak sawang lho ket mau kowe gur lucur lingguh. Yo kancane wis nyantai ngono wis sesuai to, delok rambanku kae lho. Ya wis. Damai nek nu. Aku ra kon lingguh kono. Lah kok iso mewah meni lho, iso njaluk lingguh kono ki. Kono ya kelasnya beda to, Lot. Kono khusus wong luar daerah to. Nek kowe wis kene ae. Kok iso men Tamu luar daerah. Tok deleh kono prayo kerek krengit blah. wong kandhangku ki lho wis SND. Apa kuwi? Standar nasional desa no. Lha kowe lho njajal lho golek rengit enek loro tak kei 100. Bahasamu menjijikkan. Nek kowe ya urung teko to. Wis arep konsultasi apa kowe mau? Wis pirang-pirang dina wedhusku masuk angin kok langsung jekengkeng apa ya mbloh. Lek mu ngarit iki lho, wong guru kaya ngono kuwi. Kuwi iki apa ya nek gizine, wong klaras-klaras kaya ngono pakane. Wedhus kon ra bongko. Biasane lho aku ngarite apik-apik. Iki mergo do bongko wae aku males. Alah, alasan ae kowe iki. Kowe iki asline gur sepele lho, nek do bongko ngono kuwi asline gur nyamuk. Ya ora mungkin to blok. Kandangku lumben sore tak semprot kabeh. Suket-suket ada pakan yang sampai kelomo. Jajali kurang apa? Jane ya wis bener lho Lot jane. Tapi kok yo ngantek klomoh ngono to. Lah kuwi nyemprotmu nganggo apa? Ya mbuh, wong aku tukune nyang kios kok. Tak ciprat-cipratne neng wit terong ya do mati terongku. Ngono kuwi nyamuk prayosek to, Mbloh. Loh. Yang kios pertanian ngono kae to, Lot? Sing literan kae lho, Mbloh. Sik. Literan. Lah terus kuwi mereke apa? Ya mbuh wong ning botole tulisane son ngono. Son ngono. Oh. Lah kuwi iki prayobat suket to. Oh ya son obat suket kuwi berarti. Oh ya masuk nek ngono Lot. Sesuk tukokno 2 botol. Kuwi nek nggon suket-suket aja gur suket tok. Kuwi iki kena diombekne barang lho Lot ngono kuwi iki. Men sehat. Dadine nyamuk-nyamuk barang ora do ngerek rengit lah minggat Lot tenan kuwi. Nek apik kok wedhusku do bongko tapi Mbloh. Apa kurang dosis ya? Ya kuwi termasuk kurang dosis. Sesuk imbuh ana dosise karo weh ana campuran. Kuwi mau ben muandi tenan Lot. Kuwi jika obat nyamuk gerusno terus ubleken campurno. Nah engko karo diombekne barang, nyamuk blas ora gelem kuwi engko kaya nggon aku kae lho suwe hat. Tenan.
Ya wis nek nu botolan kuwi jek berarti garek golekne obat nyamuk ya mblok. Heeh. Wis gek ndang gek golekno obat nyamuk. Tenan ngono kuwi. Jablas wingko penyakite. Ya wis suwun ya Ya wis heeh. Kono. jajal golek obat nyamuk pompong cek awan. Heeh, ndang. Lewatmu kono. Oh, alah. Mangan iwak neh iki. Pak De. Obat nyamuk. Ya, nyamuk. Akanya mau telot. Tak nggo campuran nyemprot wedhus karo suket tok. Jarene gomblo apik. Lah engko wedhusmu ora mati. Ya ora kok. Lah iki lho engko diombekne barang. Jare gomblo lho apik. Engko apa-apa wedhuse kabarono ya. WA aku cek panggah. Ya ora mungkin kok. Aku luwes karo ahline. Lah kok ngendi kowe molot? Golek obat nyamuk ki lho, nggo ngombeni wedhus. Obat nyamuk ilot. Iki lho resepe gomblo. Kon nyampuri obat literan diombekne. Oh. Ya wis nek anu gak ayo disengkakne. Mangan daging. Suwun Teng. Bae, lah wedhusmu ya cek akeh lho, Lat. Ya iya no. Kae lho cek enek 17-an. Gek kuwi arep mbok ombeni kabeh, Lat. Ya iya to, ben sehat kabeh kok.